rikala semanten dipun utus lumampah tumuju wonten ing Kadipaten Kadiri patih ingkang sekti Mandra Gunung ora tetes Bapak Palere Pandi sisane Gerindra sigra jemangkah jumudul saking sasana busana lumampah tumuju teng ing papan page Laran Agung patih pujangga anomipun Raga Surawisaya derek anggenipun Prabu Kloro Sewanggono derek Patih Pujangga Anom utawi Den Bagus Patih Pucengganong rikala semanten ngawontenaken arak-arakan repun raga kang kawujud burung merak kang cumengger sakelanipun Prabu Singa Barong rikala semanten kanggo ngicelaken rasa saya abdi kinasipun Prabu Kloro Sewanggono anglipur Gusti Ratu kang nandhang kasemaran samiya tetembengan saha jejogetan menika wujuding Patih Pujangga Anom patih ingkang sekti Mandra Guna patih ingkang sekti Mandra Guna ora tedas Bapak Palure Pandi sisane Gerindra sigra jemangkah saking Kadipaten Bantarangin lumampah tumuju wonten ing Kadipaten Kediri minangkani pamundutan saking prabunipun inggih punika Prabu Kloro Sewanggono rikala semanten hanunggal karep nunggal sedya nglamar putri Kedriang Jajuluk dening Kusumani Ayu Dewi saka langit Amit pasang lepat tabit jagat Dewa Batara jagat tak undi dadiya jiwat hei Patih Pujangga Anom mlebet sak sorining wana lir baya wana kang arane alas lir gedhe baya pekewuh alas kang gedhe jumuduling baya pekewuh kang gedhe goro-goro Os
dados Pak Palonde Pande sisane Gerindra Patih Pucong kok anom Patihipun Prabu Klono Sewandana ing Kala semanten dipun utus lumampah tumuju wonten ing Kadi Paten Kediri. Gendong sik gendong. Awas. Kalem-kalem. Iya. Bedaraga tunggal rasa tok nek kabeh kadik gayanmu tok nek kabeh apa sing dadi bisaranmu Patih Pucong nggo anom raga Surawijaya Patinggal sigrak lampanyo Patih Pucong nggo anom raga Surawijaya sigrak terengginas ora tedas Bapak Palonde Pande sisane Gerindra sing siji meri modus njaluk gendong modus biasa nih sing siji disawer sing siji ora disawer kok ya digendong dekatkan gendong dekatkan yang nyawer gitu loh biar berdua dapat saweran kasih salto dulu tok nek kabeh kadik gairemu tok nek kabeh apa sing dadi kabisaranmu atraksi dulu nanti kalau sudah atraksi nanti dapat saweran yo
Bro. Oh, Bro. Jaluk mic karo operator loro sih. Jaluk mic operator loro. Minta mic line mic ya, mic. Minta mic. Minta mic bro, micnya minta sama mas operator. Minta mic dulu mic. Minta mic 2 biji sama mas operator. Umpan lho. Iya, ditenteni miki katong lagi umpan. Ora. Wah iki bareng katong mek ngucek-nguceki kemaluan iki ngabot. Sing tenanan. Aja disini-sini aku ada sama rendana ngembutangmu iki kok. Woi, lo kesetrukan dirimu. Yo. Iya nyapo kok yo iso bekengkeng ngene iki. Anyang-anyangen apa piye? Tenanan ngono. Gak aku. Kowe iki yo mesakno kancamu sing adu-adu kok sama Renda ngene iki lho. Yo. Dempakne sik aja omong ae. Kok empan pora. Kok unyer-unyere kok gasingan ae. Ngene iki dipijet. Nah. Off dadi mati. Iso malah dibisui ya dimpakne sik. Mati. Empakne to. Kowe takon motong Mas Sigit lho engko ora kok empakne. Kowe. Dek, wis nganggo iki ae. Nganggo iki. Ya ora ngono. Kok malah dislempetne to. Kowe iki kok ya ora mambu patakmu iki mambu. Kok Rene sih toh, iya. Kowe iki tuan rumah. Aku kan ditanggap undangan. Ada kok sama Renda. Kowe ngerti acarane apa? Nanti. Jigot. Nanti wong lang. Diceluki malah ilang. Bosmu piye jane? Nanti. Ndi wonge? Wah. Kai, tonte jale, Mas Sigit golek ana. Golek ana. Lah jare kowe tuan rumah ra ngerti acara. Lah kae lho diparani kae lho, jibukan. Apa? Acarane apa? Madiunan. Apa? Pengeburan. Pengeburan. Hah? Balenono? Roh iki kok. Hah? Aku duwe pencak silat tok. Ora, ngukuhan Madiunan ya kah? Ndi? Nah, iya rene ge duduk manis. Kok mlaku anyang-anyangan jane opo piye iki? Kok rene sik jale. Yo patut-patute cek to. Delok. Cilene mbong apa piye wis. Ora. Rene yo. Yo patute iki aku kan undangan. Yo iya iki rene. Iya kok mbulet ae ning mburi.
yo gek rene patute lah. Ngono lho. Gek didongakne kanggo pengukuhan pengurusan kerukunan sedulur Madiun. Nah. Lah, pengurus kerukunan sedulur Madiun. Ngono lho. Tes bongkok. Ora. Aku kan rene pendatang, kowe tuan rumah. Kudune sing ngerti kowe. Ngono lho. Lah iki kok duduhe mek kopianan tok kabeh kopianan apa ngerti kok. Ya patute iki kowe tuan rumah. Kudune ngerti jenenge sapa. Iya sik nah. Iki kok didungane sik rene gak ngono iki. Oh, aku ado-ado Samarinda masuk mek joget tok keluar-keluar ngene iki wis. Kowe arep apa? Arep. Hah? Arep apa? Arep apa? Arep kan? Yuk. Weh. Berarti kowe ndongakne. Kan kowe tuan rumah. Yo tuan rumah patute. Ya, kita ngomong ya. Ya. Ngomong. Wabillahi taufiq. Langsung. Yo, kowe berarti salto sih. Penting ketuanya maju. Pilih 150. Ya, ayo. Kowe maju salto. Del. Ketuane 100. Nah, ayo. Yo kowe sik no. Yo, penting interaksi sik ayo. Mau yo. Aduh lembah kaya ngene masih get yo ora medune. Yuk, salto gantian. Yuk, opa, ots. Yuk, opa. Opa.
Sampun kapiyarsa kipripun Patih Pujangga Anom